Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa afdhalus sholati wa atamut taslim ala sayyidina Muhammadin wa ala ahlihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa ikhlasan wa qabulan ya rabbal alamin. Wa ba'du, faqala al-mu'allif al-imam Syarafuddin al-Busiri rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi amin. Kam jaddalat kalimatullahi min jadilin fihi wa kam khasama al-burhanu min khasiyah. Kafaka bil ilmi fil ummi mu'jizatan fil jahiliyati wa ta'dibi fil yutmi. Kam jaddalat pirang-pirang motong menjatuhkan kalimatullahi apa pira-pira kalimah Gusti Allah min jadilin ing wong kang bantah fihi ing dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kam khasama lan pirang-pirang bantah al-burhanu apa dalil-dalil kang kuat min khasimi ing tukang bantah. Seringkali ayat suci Al-Quran jatuhkan para penantang Kanjeng Nabi Muhammad SAW dalam berdebat. Betapa banyak dalil pasti Al-Quran kalahkan orang-orang yang suka memusuhi. Terus Kanjeng Nabi Muhammad SAW ugi agamane Kanjeng Nabi Muhammad SAW ya sing dukung niku Gusti Allah ya, dan itu memang agamane Gusti Allah, nabine Gusti Allah, sehingga nggih Gusti Allah ingkang jamin keamanane. Maka teng niki disebutkan betapa banyak orang-orang yang suka mendebat Kanjeng Nabi, suka mendebat Islam niku dalil-dalile hujah-hujahnya dipatahkan dengan dawuh-dawuh Gusti Allah ya. Terus kata Kanjeng Nabi ya kadang dimusuhi ya kalehan wong-wong kafir Quraisy, wong-wong kafir niku sing jawab Gusti Allah langsung wonten teng Al-Qur'an ya, dengan penuh dalil-dalil yang kuat. Ya begitu pula nek ana wong sing musuhi nggih wong sing debat niku sing jawab langsung Gusti Allah wonten teng ayat-ayat Al-Qur'an. Terus teng Al-Qur'an niku kathah ingkang napa sababun nuzule gara-gara Kanjeng Nabi ya Islam niki dimusuhi. Ya ana kejadian napa Kanjeng Nabi dimusuhi niku sing jawab langsung Al-Qur'an. Langsung dijawab dening Gusti Allah. Lah niku maksudnya bet niku ngoten. Ya seringkali ayat suci Al-Qur'an jatuhkan para penentang dalam berdebat. Lah nek wis Al-Qur'an dhewe sing jawabi ya niku ya wong-wong kafir iku gak iso jawab, wis gak iso bales. Ya karena hujahnya itu sudah pasti. Ya dalile sangat kuat sekali napa sing ana ning Al-Qur'an. Ya dalile merontokkan hujah-hujah mereka nggih. Artinya ngeten, artinya iki hujah-hujah mereka wong kafir niku dijawab dengan ya dalil-dalil dijawab dengan dawuh Gusti Allah wonten sing teng Al-Qur'an. Artinya hujah-hujah mereka terbantahkan dengan isine Al-Qur'an. Bukan kok kayak sesama muslim nggih. Kayak sesama muslim niki kapan ono perdebatan engko golek dalil ning Al-Qur'an terus badan niku ketika dalile ya Al-Qur'an niki ya wis jelas kaya ngene iki akhire sama muslim niki taslime gara-gara napa gara-gara ya mentoknya mereka niki ya ning Al-Qur'an. Artinya napa Al-Qur'an niki sebagai sesuatu yang disepakati antar dua orang yang sedang berdiskusi ya, sehingga nek Al-Qur'an ngomong ini maka iku sebagai napa jenenge hakim sing adil sing mutusi. Tapi nek kalih wong-wong kafir nggih
niku ya Al-Qur'an ini bukan sebagai napa jenenge yang sing tiga hujah sing disepakati oleh kedua belah pihak mboten. Tapi meskipun demikian Al-Qur'an iki iso jawab, iso bantah ya tuduhan-tuduhan mereka, iso bantah ya napa sing mereka ya musuhke teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga teng Islam. Itu ngoten. Ya niku ngoten ya. Terus kafaka bil ilmi fil ummi mu'jizatan fil jahiliyati wat ta'dibi fil yutumi. Kafa cukup wis cukup ka ing panjenengan wahai Rasulullah bil ilmi apa ngelmu fil ummi ing dalam ya ummi sing boten saged maos, boten saged nulis. Mukjizatan apane mukjizat. Fil jahiliyati lan fil jahiliyati urip ing dalem mangsa jahiliyah wa ta'dibi lan wa ta'dibi lan dididik fil yutumi ing dalem kayatiman, keadaan yatim. Cukuplah sebagai mukjizat agungmu ilmu yang kau miliki padahal engkau ummi yang hidup di dalam masa kebodohan, juga terdidik dalam keadaan yatim. Terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku mukjizate kathah nggih. Teng mriki beliau ngendikan andaikan Kanjeng Nabi ndak punya mukjizat kecuali Kanjeng Nabi punya satu mukjizat yaitu ilmu ya, ilmu sing nanti keadaannya seperti apa ya, itu cukup bagi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa meneh kok ditambah mukjizat-mukjizat liya. Nah niku tambah nguataken kenabiane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seandainya gak ana mukjizat liya kecuali Kanjeng Nabi, orang sing alim, wong sing hebat, padahal nggih, padahal rintangannya kathah. Di antara rintangannya apa? Pertama, Kanjeng Nabi niki mboten saged maos, mboten saged nulis. Tapi ngilmune luar biasa. Ya, lumrahe wong sing gak iso maca, gak iso nulis. Ya, lumrahe wong niku bodoh mboten. Ya, bodoh mboten. Ora iso maca, ora iso nulis, entuk informasi konti. Untuk informasi kok wong kok apa jenenge? Ya kok tutur lisan wong niku gak seberapa. Sing akeh niku informasi ya saka maca, saka nulis. Ya. Nah, Kanjeng Nabi ngalim luar biasa. Ya padahal Kanjeng Nabi tidak bisa baca dan tidak bisa nulis atau ummi. Lah sifat ummi niki nggih sadurunge niku, sadurunge tak tambahi malih. Sifat ummi niki ya iku nek bagi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku suatu sifat mulia. Tapi nek bagi kita iki suatu sifat sing tercela. Ana wong sakniki nggih kok ora iso maca, ora iso nulis, niki aib boten? Aib boten? Aib. Ora iso maca, ora iso nulis ya. Nah kayak misal 100 tahun yang lalu utawa 50 tahun yang lalu ya isih akeh wong sing ora iso maca, ora iso nulis. Nah niki iso ana wong sing ora iso maca, ora iso nulis, wah aib banget. Niku bagi kita. Tapi nek sifat ummi yaitu gak bisa baca, gak bisa nulis, bagi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sifat mulia. Kenapa? Ya karena iku minangka salah satu bukti bahwa nopo sing dipun ajaraken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku murni saking Gusti Allah. Nggih. Napa murni saking Gusti Allah. Ya, kenapa? Soalnya nek iso maca, iso nulis niki nah wong-wong mesti nyongkone, nggih wong-wong mesti nuduh kene, iki paling maca ning kono iko ning kitab iko. Iki paling untuk informasi kok kono, untuk informasi kok kono. Ya, lah Kanjeng Nabi gak bisa baca, gak bisa nulis. Artinya napa sing Kanjeng Nabi sampai akan murni saking Gusti Allah. Napa murni saking Gusti Allah. Jadi sifat ummi ya nggak bisa baca, bisa nulis kagem Kanjeng Nabi adalah sifat mulia. Karena itu ya sebagai indikasi kuat bahwa memang beliau
sebagai salah satu bukti kuat bahwa beliau memang benar-benar nabi. Ya, paham ya? Jadi balik malah teng mriki. Kanjeng Nabi dadi orang yang hebat, orang sing ngalim, nggih. Padahal Kanjeng Nabi ummi. Ora bisa baca, gak bisa nulis. Rintangan yang lain enggak hanya niku mawon. Rintangan yang lain apa? Kanjeng Nabi niku hidupnya di lingkungan orang-orang jahiliyah. Yang mana era kebodohan niku sangat nyebar. Pokoknya lumrahe wong niku bodoh. Sing pinter niku sithik. Ya. Lah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meskipun nggih ya tumbuhnya nggih besarnya di lingkungan orang-orang jahiliyah ya di zaman jahiliyah kaya ngoten niku, tapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki saged dados orang hebat, saged dados orang alim. Ya niku nilai plus tersendiri. Selain niku nggih rintangan Kanjeng Nabi malih iku napa? Yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumbuh besar ya kawit cilikane niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan yatim. Nggih, yatim niku napa mboten gadah bapak. Terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam kandungan umur 2 bulan Kanjeng Nabi pun ditilar kalehan tiang sepedalayan bapak itu. Terus Kanjeng Nabi ya lahir dalam keadaan yatim. Kemudian ya umur 6 tahun isih cilik nggih ibuke sedo yaiku Sayyidah Aminah. Ya lumrahe wong nggih, lumrahe wong nek yatim niku kawit cilik ora ana sing ngrumati, apa meneh kok tambah piatu. Yatim piatu, lumrahe wong niku lumrahe wong gak pati kopenan. Ya ora pati napa? Kopenan. Nggih. Ngelmune ya ora pati iku ya. Lumrahe wong wis ora kopenan lah, nggih lumrahe wong nggih. Ora kopenan, tapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih meskipun dalam keadaan yatim niki beliau tumbuh besar, tumbuh dewasa dados orang sing hebat, orang sing alim, orang sing duwe ilmu yang luar biasa niki. Dan iku mau ya digabungno dengan yang lain. Beliau ummi, gak bisa baca, gak bisa nulis. Ya, lingkungan beliau jahiliyah, bodoh banget. Terus badan niku beliau mboten gadah tiyang sepah ketika masih kecil, yatim. Nah, ono rintangan akeh kados ngeten niki, beliau tetep tesih dados orang yang luar biasa, orang sing ilmune luas, ilmune segara. Niki cukup ya dengan kejadian kados ngeten, beliau ngalim padahal rintangannya kuwatah ngoten niku sebagai satu kemukjizatan tersendiri. Nggih. Bahkan kok misal orang nemu mukjizat liya kecuali niku mukjizate niku wis cukup. Janjane ngoten. Napa malih kok ditambah mukjizat sanes. Ya. Ya niku wis nunjukno memang bener-bener Kanjeng Nabi niki utusane Gusti Allah. Terus al-faslu utawi iki ku fasal at-tasi'u kang nomor 9 fit tawassul ing dalam tawassul bin Nabi sallallahu alaihi wasallam kelawan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala rahimahullah khadamtuhu bimadihin astaqilu bihi dhunuba umrin madha fi syari wal khidami idh qalladani ma tukhsha waqibuhu kanani bihi mahadiyun minan na'am ata'tu ghayyasiba fil halataini wa ma hasaltu illa 'ala al-athami wan nadami fa ya khasarata nafsin fi tijaratiha lam tashtari ad-dina bid-dunya wa lam tasumi khadamtu ngladeni sapa ingsun hu ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bimadihen kelawan pujian astaqilu kang golek pembebasan, golek dibebasno ya, golek dibebasno sapa ingsun bihi kelawan pujian dzunuba umren ing ya dosa-dosane sak umur mado kang wis dhisik apa
umur fi syi'ri ing dalem pujian wal khidami lan nglayani maksudnya muji lan nglayani wong sing gak layak dipuji, gak layak di khidmah. Idh qalladani ya ma tukhsha awaqibu ka'annani bihi mahadyun minan na'ami. Idh qalladani qallada krana ngalungi apa syair lan ngladeni mauni ingsun ma ing perkara tukhsha kang dikawatiraken awaqibuhu apa ya pungkasane pira-pira pungkasane ma kaanane kaya-kaya sak temne ingsun bihima kelawan syair lan nglayani ya hadyun iku kewan korban atau kewan sing diengge sembahan ya minan naami saking raja kaya. Terus beliau niki Imam Busiri niku ceritane ndok nom-nome niki wakilan ngoten nggih. Ndok nom-nome nom-nomane Imam Busiri niku seringkali nek muji-muji. Terus beliau penyair kawit nom nggih. Tapi nom-nomane ndok mbiyen niku syair-syairane niku mboten digawe muji Kanjeng Nabi tapi digawe muji wong-wong sing mboten layak dipuji. Contohnya misal penguasa. Atau zaman semono penguasa niku nggih seneng nek dipuji-puji kok syiiran-syiiran ngoten. Akhire ya penyair-penyair kathah sing do ya nek cara sakniki niku ya cara sakniki menjilat. Ya sakniki menjilat. Dadi penyair-penyair kathah sing do menjilat ning penguasa. Do muji-muji terus untuk duit. Ya, untuk kedudukan. Ya terus badan niku ya juga nglayani wong sing mboten napa jenenge layak dilayani. Kayak penguasa kayak ngono iku mau ya utawa fase kok wong sugih ya supaya untuk naman di depan iku. Iki napa Imam Busiri nom-nomane nggih nek ndelok sangka zahire niki ya kecuali nek niki beliau ngendikan sebagai tawaduan nggih. Ya, tapi kula nggih nate mireng kados ngoten Imam Busiri rumiyin ya nama-namane kados ngoten. Dadi syair-syaire terus oleh nglayani beliau ning wong niku mboten digunakaken kepada orang sing layak dilayani, layak dipuji dengan syairan. Ya, sehingga ketika beliau sepuh terus badan niku ya belum sampai sepuh. Beliau akhirnya nggih mulai gampangane taubat ya mulai mengarahkan syairan-syairan beliau kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, yang mana niki beliau ngendikan teng mriki, beliau mulai muji-muji niku ya sebagai khidmah ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujuane napa? Astaqilu bi aku njaluk nggih. Napa dibebaskan dari dosa-dosa sing wis dhisik. Ya, dengan berkah pujian tenggene Kanjeng Nabi niku kula dibebaske sangka napa dosa-dosa sing wis dhisik yang saya gunakan dosane niku gara-gara napa? Gara-gara saya muji-muji enggak dengan syairan saya, gara-gara saya nglayani wong-wong sing mboten layak dilayani. Ya, mboten layak dipuji. Ya. Terus ya beliau nggih ngoten nggih. Di muji Kanjeng Nabi iki bisa diambil kesimpulan teng niki muji Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku iso ngapura dosa-dosa sing wis dhisik. Nggih. Terus mboten namung selawat, mboten namung istighfar, tapi muji Kanjeng Nabi niku nggih saged dados wasilah nggih dipun lebure dosa-dosa kita yang sudah dahulu, sudah lampau. Ya yastaqilu bihi dzunuba umran madha fi syari wal khidami. Ya maca aku mengabdikan diri kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan gubahan syair pujian yang dengan berkahnya aku mengharap ampunan Allah atas dosa-dosaku yang lampau dalam bersyair dan melayani pejabat. Ya. Idh qalladani ya ma tukhsha wa qibuhu ka'annani bihi mahadyun minan na'ami. Bersyair dan melayani pejabat menjeratku
dengan suatu yang akibatnya mengkhawatirkan. Dengan sebab itu seakan-akan aku adalah hewan sembelihan yang dijerat dengan tali. Terus beliau merasa bahwa napa jenenge bersyair, berpuji, muji-muji pejabat, muji-muji wong sugih, ya juga nglayani pejabat, nglayani wong sugih niku sebagai koyok dosa. Ya, sebagai dosa yang mana dosa niki dikhawatirkan pungkasane. Medeni, medeni. Ya, lah dosa niki padha karo kaya tali sing dikrengkengno ning gulune beliau. Ya, utawa kaya sakniki ya borgol. Nggih napa borgol. Tapi iki beliau nyebut tali sing dikrengkengno ning gulu beliau. Seakan-akan kados ngoten. Lah di taleni gulune ditaleni iku kaya-kaya napa kaya-kaya kewan sing siap disembelih. Nggih, kewan sing siap napa disembelih. Maka ya beliau mengumpamakan kaya ngoten, aku duwe dosa loro iku mau yaiku apa bersyair muji pejabat ya khidmah apa nglayani pejabat niku dosane iku seakan-akan kaya tali sing ya menjerat leherku sehingga saya ini kayak hewan sing napa siap disembelih. Lah mulane beliau pengen terlepas dari tali ikatan dosa iku mau dengan cara napa? Dengan cara muji-muji Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ya dengan pujian itu cukup. Ya jangankan cuman kados napa jenenge dosa muji-muji atau menjilat pejabat ngoten. Nah, jangankan kados ngoten, wong sing bener-bener kafir musuhi Kanjeng Nabi mawon, Kanjeng Nabi lajeng napa disuwuni ngapura nggih, terus badhe niku tiyang niku muji-muji Kanjeng Nabi ngoten nggih di ngapura kabeh kok. Yaiku napa? Yaiku ya sahabat Ka'ab bin Zuhair ya ingkang ngarang ya Banat Su'ad atau qasidah burdah sing asli niku nggih qasidahnya Ka'ab bin Zuhair. Menane tau tak jelasno, tau tak critakno bahwa Ka'ab bin Zuhair niki sahabat Ka'ab bin Zuhair niki ndok biyen asline nggih penyair sing musuhi banget ning Kanjeng Nabi. Pokoknya qasidah-qasidahe, syairan-syairane iku digawe musuhi Kanjeng Nabi, digawe ngelek-ngelek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya bahkan Kanjeng Nabi suatu ketika nggih nate ngendikan ya nek kalian nemokno Ka'ab bin Zuhair ya meskipun dia gelantungan ning napa ning selambu Ka'bah pateni. Kanjeng Nabi nate kados ngoten. Pateni meskipun gelantungan ning selambu Ka'bah. Gelantungan selambu Ka'bah iku nunjukno bener-bener napa jenenge nyerah bener-bener napa ya kalah nggih. Ya, menyerahkan diri lah atau apa ya, pengen damai ya pengen damai. Nah Kanjeng Nabi nate kados ngoten. Akhire Ka'ab bin Zuhair niki ya ngertos iki nek para sahabat Nabi Muhammad ningali aku mesti dipateni iki. Karena para sahabat niki sangat banget sekali dalam nglampahi napa sing didhawuhke dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki piye ya aku pengen njaluk ngapura, pengen masuk Islam, tapi iki nek apa meneh konangan sahabat, aku mesti dipateni. Urung sampai tekan ngarepe Nabi Muhammad pasti dipateni. Akhire ya Ka'ab bin Zuhair niki ndelalah iku duwe dulur ya sing wis masuk Islam. Akhire njaluk tulung ningku. Aku tulung ya. Ya tulung. Aku tulung pengen njaluk ngapura Kanjeng Nabi, tulung sampekno aku ning Kanjeng Nabi. Ya soalnya ya jamin aku pokoknya tekan ngin Kanjeng Nabi. Soalnya nek apa meneh ning dalan konangan sahabat Kanjeng Nabi mesti aku dipateni iki. Ya akhirnya dulure niku wau ya tak jamin saya tak terno. Akhirnya rodok napa jenenge nyamar-nyamar sithik nggih. Terus tiang kalih wow dumugi ning Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah niki Ka'ab bin Zuhair niki njaluk ngapunten teng jenengan. Akhirnya mulai bersyair ya Banat Su'adu ya bersyair terus badane Kanjeng Nabi
Ya wis ngapunten tiyang niki. Lah niki mon dados tiyang sing kafir sing bahkan musuhi Kanjeng Nabi nemen banget ya dengan njaluk ngapura ning Kanjeng Nabi dan muji-muji ning Kanjeng Nabi niku mawon dosane saged di ngapura. Napa malih kok cuman ya kados ngeten perkara-perkara sing remeh. Ya iku ya min babi aula saged di ngapura. Lah kula sampeyan iki nek saged nggih muji-muji Kanjeng Nabi niku sebagai napa? Sebagai bentuk kita njaluk ngapura ning Gusti Allah. Niki khadamtuhu fi madihin astaqilu bihi dunuba umran madha fi syari wal khitami. Sing bodho niku atau naati sapa ingsun ghayasiba ing kesesatane masa muda. Atau naati ingsun ghayasiba ing ketaatane masa muda. Fil halataini ing dalam dua keadaan. Yaiku napa mau? Muji-muji dengan syair dan nglayani ya. Wa ma hasaltu lan ora meroleh sapa ingsun illa alal azami kejaba ing atase pira-pira dosa wan nadami lan getun ya. Getun niku napa getun? Menyesal. Faya khasarata nafsin fi tijaratiha lam tashtari haddina bid dunya wa lam tasumi. Ya iki sadurunge atau kaya sibah tak wasake. Aku taati rayuan masa muda dalam bersyair dan mengabdi ke pejabat. Kini aku tak dapatkan sesuatu kecuali dosa dan penyesalan. Terus Imam Busiri ya menyadari bahwa sing dilakoni ning nom yaiku beliau mentaati ya kesesatane masa muda niku ya iku napa mau ya napa muji-muji pejabat atau nglayani pejabat niku iku sesuatu yang salah ya sesuatu sing salah mboten bener dan ketika wong kok nglakoni niku mau nanti bakale ya orang tuh apa-apa kecuali wa ma hasaltu illa 'alal asami wan nadami. Saya tidak mendapatkan apa-apa dari ya dua perkara tadi kecuali mendapatkan dosa dan kecuali mendapatkan penyesalan. Ya lapo aku ndok mbiyen kok muji-muji kaya ngono kuwi ning wong sing ora layak dipuji. Nggih. Terus selain itu juga apa meneh Pak pejabat zalim. Nggih pejabat zalim terus menjilat pejabat-pejabat zalim kaya ngoten. Dosa iku. Ya meskipun secara tidak langsung ya tapi seakan-akan niku kaya napa mendukung kezalimane. Nggih, mendukung napa kezalimane. Ya. Lah niki kudu penting sekali niki jadi meneh bisa calon-calon ulama niku ya kudu duwe rasa gagah. Nggih. Ya ndak hanya ulama, ya wong biasa ya kudu duwe rasa gagah. Rasa gagah. Artinya rasa gagah niku napa? Aja kok preh untuk bantuan apa piye langsung ya DPDP langsung merendahkan diri di hadapan pejabat-pejabat kaya di hadapan wong sugih aja iku. Kudu duwe rasa gagah. Ya niku sing ya diajarkan kepada kita oleh Syekh Hasan Hito. Syekh Hasan Hito niku sampai ya sepuhe niku beliau memperlihatkan kepada kita rasa gagah ya, bahwa gak butuh ambekan sing jenenge makhluk Gusti Allah, gak butuh ambek pejabat, gak butuh ambekane ya nek kok duwe ilmu, ahli ilmu iku kudu gagah ya apa meneh kok hafal Quran ya kudu gagah, aja sampai menghinakan ilmune, menghinakan Qur'ane di hadapan orang-orang sing napa jenenge ya kita merendahkan di situ aja sampai ya kudu duwe kegagahan ya kudu napa duwe kegagahan duwe gagah ya kaya winginane iki kula praktek iki sing diajarke kalian guru-guru kula kados ngoten duwe ilmu kudu gagah aja ya DPDP ngerendah ngono aja kaya winginane kula kepanggih ana salah setunggal menteri nggih ana menteri ya sono salah setunggal menteri lah sekolah kepanggih ngoten sing liyane iku nek
ngomong ae do dikluk ngeten iki. Kula wong ngomong salah ya tak bantah. Ora peduli aku. Ya aku cah cilik nggih, ya salah ya tak bantah. Dadi ora peduli iki menteri utawa gak menteri. Ya salah ya dibantah. Aku ya nunjukno padha ya. Saya ndak bisa dibeli. Nggih. Ndak bisa napa dibeli. Nggih. Ya nunjukno gagahe niku penting sekali niku. Nggih, penting sekali. Napa meneh kok misal ya di hadapan orang sugih iku kudu nunjukno gagahe. Ya padahal ya janjane wong iki kadang ya mesti butuh duit nggih, butuh duit. Ketika ning ngarepe wong sugih aja ngetokno melarate sampean. Nggih, aja ngetokno melarate, kudu ngetokno napa sugih. Ya, nah Hasan Hito nggih ngoten nduk biyen. Hasan Hito niku ya niku pas belajar teng Al Azhar niku beliau istilahnya napa nggih mboten disangoni ambek tiyang sepahe. Ya mboten disangoni kalih tiyang sepahe. So gak didukung kalih tiyang sepahe. Ngaji ilmu syariat niku mboten didukung kalih tiyang sepahe. Sehingga napa tiyang sepahe ya wis ora tak sangoni. Kamu mangkat-mangkatan kono tapi ora tak sangoni. Ya akhirnya mboten sangoni. Butuh mesti butuh duit niku. Tapi beliau ketok gagah. Beliau ngendikan saya tidak pernah memperlihatkan kepada orang lain nek aku iki ra duit. Gak tau napa ngetokno ning wong liya nek beliau niki mboten gadah arta. Ya. Nek takoni wong pripun cukup. Padahal ya iki sesuk mangan apa iki. Ya, tapi ketika takoni ngoten ya cukup ya padahal ya beliau butuh tapi selalu memperlihatkan kepada orang lain nah beliau niki kecukupan. Nah iki lho gagah kayak ngene iki lho ya sehingga ya nek kok ngeten iki gak gampang dituku nggih sampean ora gampang dituku gak gampang ditundukno wong liya ya kudu napa duwe gagah. Nah ndek Syekh Said Ramadan Al-Buti niku nggih ngoten. Meskipun beliau cedak ambek presiden, tapi kecedakane niku dimanfaataken kagem napa bantu para ulama. Nggih, sing asale ning penjara iku tulung tokno. Ya mboten gawe memperkaya diri. Sehingga napa suatu ketika Syekh Said Ramadan Al-Buti niki, nggih mirengke Syekh Said Ramadan Al-Buti niku dipeksa kon njaluk napa nyebutno butuhe napa ning presiden. Syekh jenengan pengen napa? Mangke kula turuti. Gak butuh apa-apa. Ketok gagah. Aku ora butuh apa-apa. Nah, pengen napa nih? Ora butuh napa-napa. Nyuwun, mboten butuh. Ya, akhirnya napa? Karena presiden iki pengen ngeki temenan ning ya saya Ramadan Al-Buti akhirnya ngirim uang nggih kan ngeterno mobil sing apik niku teng saya Ramadan Al-Buti. Ya bareng beliau balik iki apa iki kok ono mobil anyar iki ya ngarep omah nggih niku saking hadiah saking presiden ora wis balekno nggih niku kan nampi jenengan. Terus akhirnya saya terus wis dol mobilnya dol sebagai wong kono aku ora butuh. Gagah kok ngene iki. Lah kapan gagah? Nggih, kapan gagah? Ora sithik-sithik langsung jaluk ora ngono. Ya bahkan ditawani dipeksa pun ora kersa gagah. Lah kapan ana ulama kok gagah di hadapan pemerintah niku omongane apa wae iku nggih. Soalnya apa? Ngerti. Iki ulama iki ra iso dituku. Ora butuh duit iki. Nggih. Sehingga nasihati apa? Oh nggih ndherekaken. Tapi kok misal ulama wis nampa duwite. Wis nampa duwite, apa nasihati piye? Ulama wae urung karuan wani nasihati. Waduh, aku nasihati piye? Aku wis tau mangan duwite. Ya. Bareng wis nasihat kok misal dipaksa kon nasihati
presidennya atau pejabatnya alah wis tau tak sangoni lha apa ngono iku bareng. Jadi remeh di mata pejabat niku wau. Nah niku kenapa kudu duwe rasa gagah, kudu duwe napa rasa gagah. Nah iki mau beliau ngendikan atau tughayyasiba fil halataini wa ma hasaltu illa 'alal asami wan nadami. Nah dadi kok tak turuti apa jenenge rayuan masa muda niku tak turuti dalam muji-muji pejabat, dalam dengan syairiku mau juga dalam melayani pejabat. Aku ora entuk apa-apa kecuali entuk dosa ya entuk rasa nyesel. Nggih. Paling pokoknya kalau untuk dunia iku wis bar. Artinya napa? Duit entek ya wis entek wis. Ya, jadi aja sampai nggih. Ya, aja sampai kita menjual agama kita dengan hal-hal duniawi. Nah, iki kok sebut kita yang mriki. Faya khosarata nafsin. Ya, mongko ya rugine awak-awakan fi tijaratiha ing dalem dagangane nafsun. Lam tashtari kang ora gelem nuku adina ing agama bid dunya kelawan donya, walam tasumilan ora gelem walam tasumilan ora gelem ya nawar utawa ngenyang. Apa awak-awakan. Nah, niki beliau ngendikan betapa ruginya jiwaku ya, dalam perniagaan ini apabila tidak membeli agama dengan dunia, juga tak pernah menawarnya. Lanjutannya waman yabi ajilan minhu bi ajilihi ya bin lahul ghabnu fi bai'in wa fi salami. Waman lan utawi sapane wong yabi ya ngedol sapa wong ajilan ing perkara kang ya napa jenenge bakal teko. Ana ajil nggo ain, ana ajil. Ajil iki tekone besok, ora sakniki. Tapi nek ajil niku perkara sing cepet tekone. Iku perkara sing saiki. Ya. Ana Allahumma shfihi ajilan ghairu ajil. Ya Allah mugi jenengan ya paringi kewarasan tiyang niki ajilan cepet. Nggih. Sing mboten dangu, ghairu ajil sing mboten ya dangu-dangu. Ya. Ajilan nak nggawa hamzah niku napa perkara sing bakal teko sing besok sesuai. Ya, minhu saking wong iku mau bi'ajilihi kelawan perkara kang cepet tekone yaiku halal duniawi. Ya. Nah ajilan iku hal ukhrawi. Maka ya bin mongko jelas pertelo lahu kedue wong al-ghabnu apa kerugian fi bai'in ing dalem dodolan wa fi salamilan ing dalem akad salam. Salam niku akad sing pesen. Nggih, pesen sik. Nah niki beliau ngetikan barang siapa menjual pahala akhirat dengan gemerlap dunia maka kerugiannya sungguh nyata baik dalam jual beli maupun dalam akad salam. Nah, intinya dua bait niki ya beliau ngetikan betapa rugine awakku nggih kok sampai aku ora membeli agama dengan hal-hal duniawi. Ya tidak membeli apa agama dengan hal-hal duniawi. Ya, tidak membeli akhirat dengan hal-hal sing dunya niki. Ya, rugi temenan. Ya, rugi temenan. Artinya napa kok ning dunya niki ana wong lebih mementingkan hal-hal duniawi daripada ukhrawi. Ya, yang mana duniawi niki bar sampean mati ya wis bar iki. Nggih. Duniawi niku perkara sing duniawi sampean kok wis mati sugih sak kaya apa sampean mati wis iku ora iso nikmati sampean sisane napa sisane hal-hal ukhrawi yaiku ning akhirat lah sing kekal sing langgeng duniawi napa ukhrawi ukhrawi maka kok ana wong padahal niki ana agama nggih sing besok enak ning akhirat terus mungkin duwe donya
ora gelem tuku akhirat dengan duniane iki, tapi malah lebih mementingkan duniane daripada akhiratnya, maka koyo ngene iki khosaratu nafsin, wis rugi-rugi. Ya, rugi awak dhewe. Ya, maka niki teng mriki ngisyarahno bahwa kita niki meskipun urip ning donya niki ya butuh duniawi, butuh sing urip ning donya mesti butuh hal-hal duniawi, tapi ojo sampai ninggalno akhirate. Nggih, sampean kerja golek duit, nggih, soalnya sing ning donya mesti butuh duit, butuh mangan. Nggih, ya kerja-kerja ora apa-apa, tapi ojo sampai napa ninggalno akhirate. Ya mosok kerja sampai ninggalno salate. Ya, kerja sampai ninggalno Jumatane misalkan. Ya, niku karuan golek kerjaan liya sing apa iso melok napa sing ngene. Ya nglakoni sing akhirat barang ngoten lho. Ya, dadi kok misal ke depan sampean kok kerja nggih. Ya, misal besok ke depan kok kerja niki nasihat kula ojo sampai njibuk kerjaan sing ganggu ngibadahi sampean. Maksudnya ibadah wajib maksudnya nggih. Wajib sholat, ya wajib Jumatan, ya wajib sholat duhur, sholat asar, itu kan wajib niku. Lah kok misal, ya, iku pabrike orang mulai karyawane sholat, kaya ngono iku, lah apa ning kono golek liyane wae, ya napa golek liyane, insyaallah Gusti Allah niki napa sing mboten nyayakno hamba sing eling ning Gusti Allah. Engko dijoli kerjaan sing luwih kepenak, kerjaan sing luwih nyukupi. Ya. Dadi kados ngoten. Kan kathah nggih, kathah napa pabrik-pabrik sing ya kados ngoten niku wau. Dadi tidak membolehkan karyawane salat. Nggih. Terus ora diwehi wektu nggih salat, ora diwehi wektu gawe Jumatan. Kaya ngono iki apa wis ning kono, tinggalno liyane golek liyane. Wah, liyane angel golek kerjaan. Wis ta insyaallah iki gampang dening Gusti Allah. Nggih. Niku kathah sing kados ngoten. Ya wonten tiyang ya niku kerja kados ngoten ning pabrik sing mboten ngolahi salat. Akhire sowan ning setunggal ulama, liyane. Ya alhamdulillah ditokokno ning liyane malah kepenak gajine luwih gedhe. Waktune luwih bebas. Ya salat ape salat hanya jangankan salat wajib, salat sunah bareng ya iso, luwih enak malahan. Ya niku kados ngoten nggih. Nah kita niki fa ya khosaratan nafsin fi tijaratiha lam tastarid dina fid dunya wa lam tasmi. Jadi ono wong kok ya lebih mementingkan hal-hal duniawi daripada hal-hal ukhrawi, niku rugi wong sing kaya ngono kuwi. Soalnya pon dunya niki wis mati ya wis bar. Setelah niku apa akhirat. Ya akhirat wis gak ono bare niku. Langgeng. Ya sampean kok lebih mementingkan waman ya bi ajilan minhu bi ajilihi ya bin lahul ghabnu fi bai'in wa fi salami. Barang siapa menjual pahala akhirat dengan gemerlap dunia, artinya lebih mengunggulkan hal duniawi daripada ukhrawi, maka kerugiannya sungguh nyata. Ya baik dalam jual beli maupun akad salam. Nggih. Niku ngoten aja sampai ya sampai. Ya, Pak, kan ning donya Pak, ya kerja butuh. Iya butuh. Saya tidak menafikan butuhe kerja. Ngujengne ning donya mesti butuh duit nggih mboten. Ya butuh mangan nggih mboten, butuh. Ya. Tapi ojo sampai ya goro-goro ngejar duniawi niku sampai lali akhirate, ojo sampai. Ya, jangan niku. Ya syukur-syukur misal golek apa dunyane sementing cukup, nggih ngalap cukup. Terus badhe niku liyane wektune iku digawe ibadah, wah enak iku wis. Ya sementing ngalap cukup. Ya sementing cukup niku wae nggih nyukupi keluargane. Ya. Aja sampai apa nggih kerjane niku mau dadi rintangan ya, kagem ibadah sing wajib. Ya mesti ibadah wajib niku. Toh yo nanti kerjane niku kok mbok niati gawe
nyukupi anak bojone sampean, nyukupi keluarga. Niku ya padha ibadah tersendiri, nggih. Niku padha napa ibadah tersendiri. Ya. Nah, kula ningali nggih kathah niku ada banyak orang lah niku sangat takzim sekali kepada para ulama, sehingga ketika para ulama niki dolan ning kono ya, nah, niku ya dihormati temenan. Lah wong sing koyo ngene iki kathah kula ningali niku ya kerjane biasa tapi usahane iku lancar-lancar. Iku mergo takzime ning para ulama. Ya, mergo napa takzime ning para ulama. Kula ningali kathah lah kados ngoten lah. Ya niku hal-hal duniawine niku wis digunakno gawe khidmah ning para ulama. Ya, itulah ya bar ketekanan kerawan para ulama ya tambah usahane tambah lancar. Nggih. Ya kula ningali ngoten teng Semarang wonten, teng Blitar wonten, teng Sidoarjo wonten. Tek khidmah ning para ulama niku luar biasa. Ya niku nggih salah satu kunci napa kelancarane rezeki teng niku. Ya salah satu kunci. In ati dzamban fama ahdi bi muntaqidin minan nabiyyi wala habli bi munsarimi fa inna li dhimmatan minhu bi tasmiyati Muhammadan wa huwa awfal khalqi bi dhimami. In ati lamun nekani sapa ingsun dzamban ing dosa fama ahdi mongko ora ana utawi janji ingsun bi muntaqidin iku janji kang pedhot kang rusak minan nabi saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala habli lan ora ana utawi tali ingsun bimunsarimi iku tali kang pedhot. Kenapa? Fa innali dhimmatan minhu bi tasmiyati Muhammadan wa huwa awfal khalqi bi dhimami. Fa innali mongko sak temene iku keduwe ingsun zimmatan ya apa zimma fa inna ya zimmatan tanggungan. Nggih, tanggungan. Minhu saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bitasmiyati kelawan penamaan ingsun Muhammad dan ing Muhammad. Terus Imam Busiri sing asline sinten Muhammad Al-Busiri nggih. Wa huwa lan utawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aufal khalqi niku makhluk ingkang paling setia nggih. Paling nuhuni. Ya nuhuni niku ya, setia utawa paling bisa menepati janji ngoten niku nggih. Bizimami kelawan janji-janjine. Terus beliau ngendikan aku iki tobat nggih sangka ya dosa-dosa sing ndok mbiyen muji-muji pejabat ya dengan syair-syairanku ya merendahkan diri ngladeni pejabat niku aku wis tobat sangka niku. Lah ke depan kok lamun misalkan suatu saat nanti aku kok nglakoni dosa insyaallah ya janjiku niki gak rusak saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga taliku mboten ya putus dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kok ngoten? Karena kula niki gadah hal sing istimewa. Yaiku napa? Yaitu saya punya nama sing namane niki padha ambek namane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaiku napa? Muhammad. Lah duwe nama Muhammad niki gadah privilege tersendiri. Yaiku napa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya niki wonten teng setunggal hadis mungkin hadis qudsi ya niku beliau ngendikan bahwa Gusti Allah niki ngendikan ya Gusti Allah ngendikan Gusti Allah ingsun wa sumpah atas zat ingsun dhewe sing apa sih sing surasane sumpah ingsun orang nglebokaken ana ing neraka wong kang asmane Ahmad utawa Muhammad. Terus Gusti Allah niki nate sumpah dengan zatnya beliau sendiri, saya tidak akan memasukkan ke neraka orang yang namanya Muhammad juga orang yang namanya Ahmad. Maka teng mriki Imam Busiri nggih ngoten. Ya, beliau
di satu sisi mengharap rahmat Gusti Allah, ampunane Gusti Allah. Di satu sisi beliau juga ya di satu sisi beliau ngakoni dosa, tapi di satu sisi beliau juga punya harapan besar, atau rojak, punya harapan besar, harapan besar bahwa insyaallah aman lah engko. Insyaallah aman. Nah, lamun aku dosa, insyaallah ya janjiku gak pedhot, janjiku mboten rusak. Lamun aku dosa, insyaallah rada aman. Amane napa? Soale aku duwe jeneng Muhammad. Nah, yang mana jeneng Muhammad niki spesial. Gusti Allah piyambak nate ngendikan, ya aku gak bakal nglebokno ning neraka wong sing jenenge Ahmad, ya wong sing jenenge napa Muhammad. Nah, ceritane ndok biyen niku wonten tiyang kalih nggih. Jenenge Muhammad tapi jenenge Ahmad ngoten. Ya, beliau berdua niki dimasukno ning swarga. Masuk ning swarga terus badhe niku kok dimasukno swarga ya padahal dosaku akeh. Ya padahal aku ora ngamal sing layak diganjar dengan masuk ning swarga. Akhire takok ning Gusti Allah, Gusti kula niki ngamale napa? Kula mboten gadah ngamal napa-napa kok jenengan masuke ning swarga. Oh iya, aku soalnya tahu janji ora bakal masukno wong sing jenenge Muhammad, jenenge Ahmad ning neraka. Ya akhirnya aku masuk ning swarga. Nah niki di antara spesialnya nama Muhammad, spesialnya nama Ahmad ngoten. Ya, tapi bukan berarti bareng jenenge Ahmad, jenenge Muhammad sakarepe dhewe nglakoni dosa. Ya aja kaya ngono kuwi. Ya. Iya memang engko akhirnya masuk swarga, tapi ya kadang diincipno ning neraka barang ya. Ya. Ana aja sampai ngoten, aja sampai purah mentang-mentang duwe jeneng Muhammad, duwe jeneng Ahmad terus karepe dhewe ngono mboten. Saya tetap kudu napa sesuai dengan syariat. Nah, tawajoke, jikalau aku kembali melakukan dosa, janji imanku pada baginda Nabi Muhammad SAW tak akan terlepas. Nah, kok misal suatu saat nanti beliau ngendikan ngoten, aku wis tobat, kok misal suatu saat nanti aku ndelalah nglakoni dosa, ya janjiku iman ning Kanjeng Nabi gak bakal lepas, gak bakal rusak. Artinya aku bisa tetap iman teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga tali hubunganku teng Kanjeng Nabi niku ya ora bakal putus. Aku bisa tetap nyambung teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki ngeki isyarah nggih. Ya napa bilih sak gedhe-gedhene dosane sampean aja sampai sampean putus asa. Iki engko nek ora di ngapura dening Gusti Allah piye? Aja sampai kaya ngono kuwi. Ya tobat insyaallah di ngapura ning Gusti Allah. Ya, selalu ada kesempatan untuk napa tobat kembali ning Gusti Allah. Selalu ada. Fa innali dhimmatan minhu bi tasmiyati Muhammadan wa huwa awfal khalqi bil dimami. Sungguhnya aku memiliki jaminan dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan namaku Muhammad, baginda Nabi adalah makhluk paling setia dalam memenuhi janji. Ya, terus Kanjeng Nabi niki nggih nate ngendikan kados ngoten wau. Nggih nukel sang Gusti Allah. Nah, Kanjeng Nabi niki wong sing paling saged memenuhi napa janji. Ya, di saat orang-orang kathah sing nak janji goro, ora gelem nepati, Kanjeng Nabi adalah orang yang selalu nepati janji-janjine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ya duwe nama Muhammad niku nggih enak ngoten niku mau. Nggih. Bisa nek sampean duwe jeneng duwe anak nggih bisa utawa duwe adik aja sampai ninggal jeneng Ahmad utawa Muhammad ya ning ngarepe engko tambahane apa monggo dikai tambahan tapi aja sampai napa ninggal nama Ahmad utawa Muhammad iku ben entuk berkah Kanjeng Nabi nggih ben entuk berkah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam illam yakun fi ma'ati akhidan biyati fadlan wa illa faqul ya sallatul qadami bi sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam